ingsun mugi pangeran paring kang kula suwun mugi Gusti paring pitulung anggen kula netepi perintah sinuwun kula sadher mung nglampahi rukun supaya uripku bisa makmur ya qulu bismillahirrahmanirrahim ya'malu bismillahirrahmanirrahim yaqulu bismillahirrahmanirrahim ya'malu bismillahirrahmanirrahim. Manusa padha ngerti yen kuwi iku mung kawula sing ora bisa apa-apa. Manusa padha ilinga marang Kang Kuwasa aja sok ngaku bisa. Mulane kang aran kawula iku kudune manut marang perintahe Kang Kuwasa. Ora kena sakarepe dhewe merga bejo cilakamu ana jalarane ilinga nger ilinga. Ngawiti ingsun kanthi niat pasrah kang maha agung